Niat kok Bali arek opo? Balik kampung apa? Mau tenan. Aja kecewa ning anu. Aja kecewa ning wong tuwa. Mbok masmu, mbok kangmu. Yo piye yo? Yo siji yo. Iku yo nggih awakmu juga sih. Mergo sok ben bakal ngerti rasanya wong tua ya piye. Kayak aku ya sih ngerti rasanya dari wong tua ya alhamdulillah tapi semenjak dari pisah wong tua iki ya ngerti rasanya di sing mesake wong tua di sing mau nih bakal sadar pokoknya dia bukan berarti aku tapi ya belo sisi kono sisi kini yo kabeh kan tergantung di tanganmu dhewe meh berubah lan orang kan tergantung awal dhewe. Nah emang karuan pengen mondok atau pengen mondok ben rado karo wong tuwa ya tergantung pilihanmu ning di arti Jakarta milu wito mondoke ning kono ya ono ning Sumatera cedak karo wong tuwa kuwi ya ono akeh ya tergantung tanganmu sih, nanti ada sekolah di sini, di tergantung awal dia.